Makanya Nabi ngendikan masyhur itu, doa itu sering saya baca. Ya Allah, berilah saya rizki hidup, ما كانت الحياة خيرا لي, selagi hidup itu lebih baik bagi saya. Tapi ketika mati lebih baik ketimbang saya, ya sebaiknya saya. Usaha bisa lebih mudah kalau pakai Evermos, Mbak. Gak ngerti. Tenang, di Evermos bisa belajar buka usaha gratis bareng komunitas. Saatnya jadi reseller di Evermos. Usaha halal, insya Allah berkah. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. مكية te surat Sajdah iku bangsa Makkiyah. Niki surat sing nerangno pentingnya sujud. وهي te sajdah iku ثلاثون iku 30 apane ayatan ayat. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله أعلم بمراده بذلك. Utawi Allah أعلم dat sing pirsa بمراده kelawan kersane Allah به kelawan dawuh ألف لام ميم. تنزيل الكتاب utawi turune kitab. أي القرآن tegese turune Quran. Iku لا ريب iku ora ana kemamane maujud. مبتدأ te dawuh تنزيل الكتاب katerkib dadi mubtada. شك tegese ora ana kemaman iku maujud فيه ing dalem تنزيل الكتاب. خبر te dawuh لا ريب dadi khobar أول kang pertama. Turune من رب العالمين saking pangerane wong sak alam kabeh. Utawi رب العالمين خبر dadi khobar ثان kang kedua. أم يقولون افتراه, أي بل أيقولون افتراه. Balik podo komentar sopo kufar, komentare افتراه, gawe-gawe sopo Muhammad ing Quran. Eh Muhammad tegese gawe-gawe sopo Muhammad ing Quran. لا, maknane لا أي لا يفتري محمد. Muhammad ora bakal ngarang Quran, ra iso gawe-gawe Quran. بل هو balik utawi Quran iku الحق iku barang sing hak sing nyata. Nggih nyata wujude, nggih nyata cita-citane, itu maknane hak. من ربك sanging pangeran sira. لتنذر supaya ngekei peringatan sira. Nah, kiye kuno maknane ngekei weden-weden sira, ngekei peringatan sira به kelawan هذا الكتاب. قوما ing kaum. ما أتى kang ora teko هم ing kaum sapa من نذير, sapa wong sing ngekei peringatan, utawi ما نافية nafiyah من قبلك sanging sedurunge sira. لعلهم menawa utawi wong akeh utawa kaum يهتدون entuk petunjuk sapa kaum بإنذارك sebab oleh ngekei peringatan sira. الله te Allah الذي dat خلق kang gawe sapa الذي. السماوات ing pira-pira langit والأرض lan gawe ing bumi وما lan perkara بينهما kang antarane samawat lan ard. Digawe في ستة أيام ing dalem 6 dina. Kawi 6 tahap, pokoke 6. أولها te kawitane ستة أيام iku الأحد iku ya dianggap dina Ahad. وآخرها te akhire أيام iku الجمعة dianggap iku dina Jumat. Ora usah takokno, dadi sik ora ngono dino. Cangkem elek ngono. Mulane kula wis ndake, soale anggap ae kawitane iku. Ah, anggap ae akhire. Coba takokno. Dadi sik ora ngono almanak. Bocah ora paham cangkem elek. Jadi wong kadang ora paham tapi iso kritik. Di zaman akhir wong ora paham tapi saged nopo. Jadi ngeten kula terangno. Jadi Quran itu didhawuhno pangeran zaman azali. Lah sing dawuhno iku pangeran wis ngerti nak pikirane wong sumben gawe donya iku ana dina. Angger dina pertama ya wong nyebut Ahad. Ahad maknane nopo? Pertama. Lah bahasa Arab kedua itu Isneni, istilah Jawa dadi nopo? Senin. Hari ketiga itu ya Sulasa, Salasa, terus istilah Jawa Selasa. Hari keempat itu Arbia, istilah Jawa Rebo. Lah yang Jawa itu ya pinter. Tapi pintere separo ora fasih no. Nak fasih ya Arbia, mergo tafkhim napa? Dina Arbia. Dina napa Sulasa. Terus Kemis sangka kata khomis. Kemis iku خامس napa? Kelima. Terus darani Kemis. Nah, ketika sebetulnya hari yang Allah bikin itu hanya lima. Finishingnya ini Jumat. Jumat itu finishing. Jadi semua yang sudah jadi dievaluasi ulang, disempurnakan. Disebut jamek. Jamek itu evaluasi total. Paham ya? Kayak tol saat ini gitu, dievaluasi total ben ora rubah meneh. Nah, niku diarani jamek. Jamek terus dadi napa? Jumat. Bareng Jumat iku dina niku 6. Mau lagi ketemu kira 6 pun. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat pun 6 kan? 6 itu Setu Pangerane ora apa-apa. Jare wong Yahudi Pangeran kesel istirahat. Nah, terus dino Sabat. Sabat itu dino apa? Istirahat. Mulane wong Yahudi ku yo prei Setu. Mulane kan nuntut prei Setu koyo wong napa? Yahudi. Mulane kiai-kiai iku mau prei Setu kok mirip. Jadi Pangeran wis bar tapi dino kudu 7. Padahal hakikate sing kanggo iku mau 6. Iku nunjukno nak nganggur iku peristiwa sing mesti nglingkupi manusa. Paham? Mulane wong nganggur coba nyek nemen-nemen. Kok bukti kudrohe Pangeran, rohmane Pangeran, sing nganggur ya kok urip. Paham ya? Di pakar-pakar mikir carane, mikir dunya, jebule sing nikmati wong sing napa? Nganggur. Berarti wong sibuk diburuhno wong nganggur. Nah, Setu akhirnya dino libur. Mulane Pangeran duka ketika wong Yahudi darani Setu iku Pangeran kesel terus napa? Napa? Istirahat. Mulane Allah duka. Dukane wong Yahudi terus Setu iku dina sing kena darani Setu aku kesel jare Pangeran. Kowe kudu kesel pisan, aja duwe aktivitas. Wong Yahudi diharamno kerja hari napa? Setu. Termasuk diharamno berburu ikan di hari napa? Setu. Lah, kunane kuno iku Pangeran gadah adat nak nyoba niku ya nyoba. Dina Setu tenggene Israel mriku, sakniki dadi negara Israel napa negara Palestina. Pokoke negara kono. Kowe muni negara Israel berarti kowe ngakoni eksistensi napa? Israel. Kowe ngaku muni Palestina wong jare PBB ora napa. Pokoke nggir kono. Pokoke nggir kono Palestina bro. Israel. Nak dina Setu iwak niku kathah. Iwak kathah. Nah, Ahad pe diburu wis ora ono. Wong Yahudi ku buru Setu, ora oleh mbek Pangeran. Yahudi dake dake dikai parit-parit ning dina Setu. Tapi ora iku den. Ora napa? Ora jupo. Dadi dikai parit-parit jebakan tapi ora jupo. Tapi iwak ora iso balik ning segara dijupuk Ahad. Nek takoki Pangeran, "Lah kok golek iwak Setu-setu mboten, Gusti, mboten kula pendet to." Tapi mbok jupuk Ahad. Lah nggih jupuk Ahad, sing penting mboten. Terus akhirnya wong Yahudi ku wong sing tukang ngakali, napa? Tukang ngakali. Ana yang ana wong cerdas itu disebut wong apa? Yahudi. Yen Pangeran mawon badhe dijak niku delikan. Lane terus kata ulama sing turunan Yahudi sing ngarang kitab ya model dagek ngoten. Sumben niku wong sing ngelah ra zakat. Misale kowe di wedhus 40 kan wajib zakat sito. Iku nak ape akhir tahun 11 sito, iku ora wajib. Perkarane syaratnya haul sedurunge sempurna setahun. Mbok sembelih utawa mbok dol. Iku somben jarine iku Pangeran mlebokno kowe ning tong terus dilebokno neraka. Nah, Pangeran takok, "Gusti, lah kula mboten salah wong pancen dereng wajib." "Ora, aja ngamu lebokno tong." Tapi kula teng jero, tapi sing tak lebokno tong. Jadi kena ngelah ya Pangeran apa? Ngelah disebut ومكروا ومكر الله والله خير apa? Lare tiyang niku ngaji sejarah. Dadi kunane kuno niku wong niku ngakali. Jadi ora ana pikiran tuane manusa kaya ngakali. Jadi ngakali iku ora kok politikus saiki wis do pinter-pinter, tapi mun niru. Nabi Yusuf niku dipateni, niate keluargane dipateni. Singkat cerita, bareng dicemplungno tenggene sumur iku dulure Nabi Yusuf ya pura-pura kaya-kaya sing mangan serigala. Niku ngakali napa mboten? Ngakali. Bilang, "يا أبانا, kita-kita ini dolan tenggene hutan فأكله الذئب." Terus ya gayanya tenanan وجاءوا على قميصه بدم كذب. Mereka membawa napa? Darah. Jadi kelambine Yusuf itu berlemotan apa? Tapi mulai dulu kejahatan itu nggak ada yang sempurna. Makanya Nabi Yakub ngenyek. Niki dipangan serigala. Jadi Nabi Yusuf kok pinter serigalane di akhlak. Apa mangan anakku kelambine dicoplok sik terus. Lagi anakku apa? Dipangan. Mergo bareng didelok ora ono sing sobek. Mesti nak diterkam serigala kan bajunya. Lah iku lali kan ora apa? Ora nyobek-nyobek baju. Lan Nabi Yakub boleh gojlok kok akhlaknya kok apik serigala. Setiap mangan anakku kon nyoplok klambine sik, terus lagi dipangan. Mulane iki gak apa? Gak napa? Sobek. Akhirnya anak-anaknya sadar, jebule pinter jenengan. Terus akhirnya ngaku nak. Jadi kejahatan mesti gegabah, mesti ada petilasan atau atsar sing ngetokno nak ndekne iku gak sempurna. Tetep ana atsar. Ane Quran nyebut وجاءوا على قميصه بدم. Jadi terus قال بل سولت لكم أنفسكم napa أمرا. Pasti ini rekayasa sampean karena Nabi Yusuf, Nabi Yakub tahu apa tadi? Jubah atau baju yang dipakai apa? Nabi Yusuf itu enggak sobek sama sekali. Makanya teori kejahatan itu dulu nabi-nabi wis pinter. Mulane saiki santri goblok itu kriminal tenan. Dosa gede. Nggih, goblok itu dosa gede. Mestine sing pinter ku santri. Riyen iku ana perawan, rondo edan. Mbok edan tenan ra? Misalnya saya ana alate, rusak masjid itu tes, edan tenan. Orang wong nuthuk kiai tes edan tenan. Wae riyen ana wedok ayu, rondo edan mbok waras ra. Dikeloni wong papat. Wong papat iku tokoh. Tokoh agama, apa tokoh apa ora ora, pokoke tokoh. Mau tokoh agama kan yo ora kiai, zaman iku agamane yo ora apa. Islam. Wes bareng akhirnya cah iku meteng. Meteng iku yo hamil. Dilapor Nabi Dawud. Nabi Dawud iku dilapuri wong papat iki oleh muni iku kok seksine wis papat nak cah wedok iku zina. Ya nyalahno cah wedok iku. Nyalahno terus ya wis nyalahno, pokoke wis hamil. Berarti kan bukti napa? Zina. Terus Nabi Sulaiman niku mboten, iki kula cerita ben sampean ngerti betapa para nabi niku pinter. Mergi ken jaga agamane Pangeran niku syaratnya pinter. Pinter iku mboten goblok, ora kudu pinter banget, pokoke mboten goblok. Terus Nabi Sulaiman jadi investigasi terpisah niku pertama sing nglakoni Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman terus takok. Ning ngarepe Nabi Dawud, mbok jenengan tak kelir yen jarene lah kok meteng. Jare paling dikumpuli asu ya. Nabi Dawud yo ngandel lah wong seksine papat, tokoh pisan. Ya wis nak ngono sing wedok iku kudu ditakzir, wong kok gelem didemeni apa? Kowe roh tenan sing demeni asu iya jare. Ya, nggih, Nabi Sulaiman nyeluk sitok-sitok. Asune rupane piye? Kan jawab pertanyaan ini. Abang gitu. Sitok nek takok ireng gitu. Mestine ora ono sing jawab ungu ya. Asu ora ono sing, tapi empat itu pertanyaan jawabane iku asune warnane beda-beda. Akhirnya Nabi Sulaiman ngerti, nah empat itu empat-empatnya pelaku. Iku nunjukno nak Nabi ora kena dibodohi. Jadi Nabi ku ya lugu, umi, tapi punya kecerdasan nubuah. Ya, seorang lagi punya kecerdasan apa? Nubuah. Ini penting kalau aturno, mergo zaman akhir ini sing hilang kecerdasan. Jadi doa sidik, amanah, tabligh, fatonah, tapi fatonahnya itu hilang. Makanya sebetulnya begini, kalau terang, sama kudu nerimo ilmu dulu. Dalam konteks ini harus nerimo. Sebetulnya kalau semua ulama itu berfatwa gini, kalau kamu perang fisabilillah dan yang kamu bela pasti benarnya, misalnya Rasulullah yang kamu bela pasti benarnya, itu kamu nggak boleh ingin mati syahid, itu nggak boleh. Karena kalau kamu ingin mati syahid, artinya kamu ingin mati. Dan kalau kamu mati, artinya kamu ingin pasukan Nabi berkurang. Neng dinggon wong iso bela agama ku nak urip. Nak ke mati kan berarti misalnya Nabi di pasukan satu, gara-gara koyo ambisi syahid, terus kalong sitok jadi 99. Kalau yang pikiran kayak Anda 100, entek. Kalau yang pikiran kayak Anda 50 ora. Entek. Wes ngono mau kowe egois ben ndang mati nang mlebu swarga nang ngeloni widadari kan mesti utekmu ngono iku. Wong dunya ya bojo elek, cerewet kan tenang mati nah. Nah, ndak boleh. Cuma agama membolehkan orang ingin mati saya itu begini, perang itu tenanan nganti toh nyawa mau mati rapopo. Iku jenenge وقع ضمنا, tapi tidak وقع قصدا. Jadi saya belani Nabi wani mati. Tapi ojo kok niat mati, niatnya nulung Nabi. Mergo kena mati berarti ra iso nulung. Sehingga kalau sampean misalnya melakukan sesuatu yang sampai mati, justru dengan mati berarti akhir dari sejarah Anda. Lah, agama itu tidak mau seperti itu. Ya, ini penting kalau atur. Jadi sampean kudu ngerti. Ya. Agama itu dipikir ulama. Mergo ulama itu niru para nabi iku mikir. Contohnya ngeten. Nabi Sulaiman niku ana cah wedok kakak adik. Anake padha-padha cilik. Cah cilik raine rak mirip-mirip. Nah, tua ini kan ana bedane. Iki keriting, iku ora, iki pesek, iku ora, terus raine kan beda. Cah cilik kan mirip. Singkat cerita, bareng sing sitok dipangan serigala. Ya, dipangan serigala. Iku adike iku anake iku sakjane sing dipangan serigala mengklaim nak sing dipangan anake mbake. Singkat cerita, ambek Nabi Sulaiman, ambek Nabi Dawud dibenarkan klaim klaim yang salah tadi. Singkat cerita, seketika dikonfirmasi ke Nabi Sulaiman, jadi Nabi Sulaiman, "Saya ambilkan pisau, nanti anak ini mau saya bagi dua." Wah, akhirnya sing bener-bener dia anak itu jerit. "Ampun, ampun, pun kekno niku mawon adik kula." Sing adike tenang-tenang ae. Akhirnya dikekno sing nangis jerit. Gak mungkin seorang ibu anaknya disembelih tenang-tenang wae. Artinya punya kecerdasan. Adik mau pas sampai dibagi loro tenang-tenang wae. Sing mbakyune jerit-jerit. Sampai Nabi Sulaiman diputuskan sing jerit-jerit. Karena ini yang sesuai definisi seorang apa? Ibu. Oh, berarti sing dipangan yo anake sing cilik. Mosok anake apa disembelih kok tenang-tenang wae. Ini kecerdasan nubuah. Makanya kenapa sahabat-sahabat pilihannya Nabi itu ya udah jarang kapundhut di medan perang kayak Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kamu jangan jangan terlalu membela yang syahid berlebihan sehingga seakan-akan yang tidak syahid itu tidak hebat. Jangan seperti itu. Bisa saja yang nggak mati ini memang dipersiapkan dari non Nabi sampai Nabi wafat mengganti perannya Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi agama itu harus diukur dengan ilmu ulama. Jangan karena kamu ngaji bab syuhada seakan-akan yang paling keren itu yang mati syahid. Ya oke, yang mati syahid itu luar biasa hebat. Tapi nyatanya afdhalus sahabat Abu Bakar ya coro dohir nggak kapundhut syahid sampai dari Nabi wafat, sampai meneruskan perannya siapa? Rasulullah. Begitu juga Umar, Utsman, Ali. Karena tadi sahabat-sahabat itu bukan tolabus syahadah dengan makna maktulal kafir. Sama cari nanti di tafsir Munir. Sing wala tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwat atau sing ning ayat wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat itu kan diulang beberapa kali. Saya ulang lagi ya. Dan sampean punya tradisi pakai pikiran ulama, jangan pakai pikirannya sampean, kan errormu. Orang itu nggak boleh perang dengan niat tolabus syahadah, mencari mati syahid. Karena tolabus syahadah, kalimat ini bisa diganti maktulal kafir. Kowe perang mbek wong kafir. Ketika kamu mati, itu pembunuhnya siapa? Kafir. Berarti kamu berstatus apa? Maktulal kafir. Orang yang dibunuh. Dan itu bisa diteruskan dengan status Anda maktul, berarti Anda tidak iso nderekno Kanjeng Nabi, tidak iso bela-belani. Maka yang benar adalah kalau perang-perang saja kita belani Nabi mati-matian meskipun nanti jadi mati. Jadi mati itu katanya meskipun. Karena dalam kaidah fikih yughtafaru dhimnan ma la yughtafaru qasdan. Kita ini warani mati itu dhimnan. Konsekuensinya mati pun tak lakoni. Tapi aja dadi kos. Utang akeh, BPKB bulet, bojo wani, apa-apa jatuh tempo, ono perang. Jaminane mati syahid. Wah, iki wae cocok. Nyaur utang mbek mati syahid itu abot nyaur utang, saduk mati. Terus perang tenanan. Wah, yo kacau. Makanya kalau jadi ulama itu dipredeli sitok-sitok carane ngarang tafsir itu. Mati syahid itu artinya maktulal kafir. Kalau kamu maktul, berarti kamu tidak bisa bela nopo Islam. Mulane donga njuk mati bareng kok sampean ora oleh. Pipi anane sampean ku penting. Bojomu paling gak rondo lah, paling lumayan lah. Jono gunane gitu. Nggak boleh. Ini penting saya utarakan karena sekarang tuh orang tuh nggak mikir fatonah. Makanya kata ulama, nggak ada rasul yang mati di medan perang. Rasul ya, bukan nabi. Nggak ada rasul yang mati di medan. Karena tadi, piye-piye maktulal kafir itu tidak keren kan, kesannya rasul ini nggak dilindungi Allah. Ini ada musuhnya Allah mau membunuh rasul, rasulnya kebunuh. Kesannya kan nggak terlindungi. Meskipun kalaupun terbunuh nggak ngurangi hormat kita pada rasul, tentu ndak ya, ndak ngurangi sama sekali. Tapi piye-piye kan tadi maktulal. Makanya ngaji itu yang khatam. Jadi ya oke, kita ingin syahid, tapi dengan tidak cara seperti itu. Kalau syahid niatnya tadi apa? Meskipun terjadi syahid, tapi jangan, "Wah, aku nang perang, aku nang mati syahid, ning dunya lara kabeh." Lho, jebule urusane dekne mergo keselen urip. Napa? Lara. Tidak boleh seperti itu. Makanya Nabi ngendikan masyhur itu, doa itu sering saya baca. "Ya Allah, berilah saya rizki hidup, ما كانت الحياة خيرا لي." Selagi hidup itu lebih baik bagi saya. Tapi ketika mati lebih baik ketimbang saya, ya sebaiknya saya mati. Itu doa yang umum. Ada doa yang lebih spesifik. "Ya Allah, اجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر." Ya Allah, jadikan hidup saya ini anggap saja tambahan dalam semua kebaikan. Kalau mati saya anggap saja akhir dari segala keburukan. Mulane sampai misalnya fasek, tukang korupsi, tukang bodoni wong, bladis. Mestinya kalau mati itu sing seneng. Senajan to ora tobat, tapi nek mati sing seneng. "Ya Allah, matur nuwun badhe jenengan paseni sakniki. Meskipun kula dereng tobat, setidaknya dengan mati ini tobat otomatis." Wong nek mati kan gak iso zina, ora iso maling, ora iso korupsi. Makanya saya berkali-kali, sebenarnya mati itu bagus karena mati itu akhir dari segala keburukan Anda. Bukan sekedar keburukan Anda sudah lewat, potensi bakat elekmu ya berakhir juga. Wah, ini kan bagus, no? Makanya kiai kiai alim nak mati senajan to minum apa oplosan ya saya guys. Ngomong ra trimo, saya apa nih mati? Maksudnya saya ini berakhirlah semua kejahatan dia. Maka ini menjadi saya. Mayat iki tahu diri ngerasa nak jahat saat ini pun mati berarti saya. Ini maksud والموت راحة لي من كل شر. Jadikan kematian ini akhir dari segala nopo keburukan. Nah, itu nabi. Jadi semuanya nabi nak ngendikan بالعلم. Begitu juga misalnya jenengan ning omah ra duwe duit, BPKB ning Gadean, terus melarat, bojo judes, wis ning kamar delok tikus liwat. Ngitung reng, jorong Jawa nek sumpek ngitung reng. Itu kalau yang ngomong mursid atau orang baik yang papan atas, mesti ngomentari timbang lamun atau nggo tahajud, timbang lamun atau nggo maca Yasin, timbang lamun atau nggo wiridan. Oke, itu memang iya. Bagus. Tapi wong nek bingung ngoten kan wis jenenge bingung. Tapi nak cara kula sebagai orang usul fikih itu bagus. Baru kayak delok tikus kira delok wong ayu sing haram. Saiki delok tikus sampai delok pupune wedok haram sih. Delok pupune wedok itu bagus nih, delok tikus ngerti kurang haram delok tikus. Menghindari yang haram, melihat yang halal. Sehingga dalam teori usul fikih orang mukmin itu potensinya bagus semua karena setiap melakukan barang mubah pasti di saat itu meninggalkan barang haram. Misalnya kok kowe ngaji ini, nggak bisa dihukumi sunat, harus wajib. Coba kalau kamu saat ini di tempat-tempat yang ada maksiat, ada perempuan buka aurat, ada apa-apa, kan maksiat. Sekarang ninggalkan maksiat itu wajib apa sunat? Wajib. Berarti delok tikus wajib apa sunat? Wajib. Karena dengan delok tikus berarti ra delok maksiat. Berarti delok tikus wajib. Tapi kan yo aneh misalnya no kiai fatwa delok tikus wajib lah ya. Tapi nak fatwane diwalik, ninggal haram iku wajib. Lah, ninggal haram pas delok tikus. Berarti delok tikus wajib. Itu kan lah itu makanya sampean kalau ngaji usul fikih, jenenge kitab Lubbul Usul karangan Syekh Zakaria napa? Al Ansori. Itu ada kaidah gitu. Ada ulama yang berpendapat mubah itu tidak ada dalam bagian hukum. Umumnya orang bagi hukum kan wajib, sunat, haram, makruh, orang sing nambahi khilaful ulama, itu penting lagi. Ada ulama yang mengatakan mubah itu tidak ada. Saya ulang lagi, mubah itu karena setiap orang melakukan mubah pasti di saat yang sama meninggalkan keharaman. Padahal meninggalkan haram adalah wajib. Maka melakukan mubah berarti wajib. Ya jajal misalnya bengi iki ana dangdutan sing seronok. Kowe nak melek kan bertarung. Delok ora, delok. Ora delok kesempatan, delok rodok kiai kan bingung. Terus kowe turu. Turu itu kan mubah. Turu tangi-tangi kepengen delok wis bar. Terus turumu ini kan berarti ninggal sekian maksiat, delok wong wedok sing ora mahram sing haram. Terus turumu kok darani sunat tapi ya wong ninggalno bareng. Jadi kowe pas turu iku ya ora maling, ora demenan, ora zina, ora ngrasani wong. Makanya dulu masyhur itu Sofyan Ats-Tsauri itu ke masjid, ada tukang pungli, cara saya preman tukang pungli turun di masjid, digugah sama santrinya, disuruh sholat subuh. Sama Sofyan Ats-Tsauri nggak boleh, jangan jangan gugah. Dunia istirahat yo nak wong gitu, nak ani malah repot. Tapi ini wae subuh, Pangeran ra butuh sujude wong iki, sing penting dunia istirahat, nak dekne turu. Lah nek ana wong fasik turu haram juga. Mergo nak digugah mesti programnya ya, Pak. Maksiat. Tapi rasah pateni, cekel polisi gitu, pateni ora usah, rasah dipateni, ben apa? Turu. Nah, ini pentingnya ngaji sehingga dibutuhkan untuk menganalisis sesuatu itu disebut ilmu usul fikih. Nah, termasuk usul fikih itu yang diajarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, gini ku, kowe nak urip anggap baik potensi menambah kebaikan. Kowe nak mati anggap baik akhir dari segala keburukan. Jadi misalnya kowe biasa nuwakal bulat, kowe apa mati ora usah susah. Piye-piye akhir dari segala keburukan. Anda matur nuwun Gusti, jenengan akhir urip kula. Nak kula urip terus ya potensinya nggih maksiat. Nah, misalnya tapi saged mawon kula tobat. Tobat itu maknanya ninggalo dosa paling efektif yo mati iku. Wah, aneh-aneh. Paham? Sing darani tobat ora ninggal maksiat. Ayo, paling efektif apa? Tapi rasah bunuh diri, maksudnya iki sing pasti kan ape mati rasah donga yo panjang umur, teruskan Gusti memang. Mus fasik ape mati yo donga apa? Lah kowe ape opo wong fasik? Malah kok fasik meneh. Ya sampai mati ya mati wae, ora usah donga yo. Kulo nggih mboten gadah rencana nak mati donga yo panjang umur. Kulo ora wani kok sampean sing potensi fasik. Wani. Kulo sing uripe mulang tafsir Jalalain ora wani donga panjang umur, kowe sing uripe ora jelas kok. Apa opo wae nang dunya. Tapi rasah donga ojo mati, bumi belum siap. Bumi nampa kowe ya ora apa? Kurang siap. Wis biasa wae anut Pangeran. Mau bener Kanjeng Nabi. Urip di sae Gusti, nak pancen cara jenengan hidup ini baik untuk saya. Mati ya baik Gusti, kalau mati menurut jenengan baik untuk saya. Jadi kan dongane Nabi ku simpel. Ya Allah, hidupi saya selagi ini hidup itu baik untuk saya. أحيني ما كانت الحياة خيرا لي. وتوفني ما كانت الوفاة خيرا. Saiki ora, wong marahi Pangeran. Gusti, kula paringi bojo sing ayu, santri kathah, pengaruh kathah, mati husnul khotimah, urip kepenak. Pangerane mbahmu tapi biasa. Dipek. Lah wong liya masa murah donga ngono. Wong Pangeran ge donya wis دار البلاء, nggon ujian, kok kowe njaluk paling enak-enak. Juga sesuai rencana Tuhan, rencana Tuhan kowe pikirno dibingungno itu rencana Tuhan kok malah apa kok. Urip kepenak, mati mlebu swarga, swarga ini buyutmu. Ora oleh donga, donga ngono iku dongane wong sombong, ora oleh donga. Tapi jaluk tok mosok ora oleh, Gus. Lah engko nek muni jaluk ora keturutan, kejar juta tak jaluki ya ora nuruti. Gak oleh kang ngono, Gus. Ndonga wau kados nak parane Kanjeng Nabi. Mun Gusti, manut mawon jenengan. Jadi, dan itu kecerdasan. Kalau balik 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 gitu. Jadi bumi ini bumi langit itu digawe niku dino Ahad. Pertama niku, Ahad pertama niku sebut itu. أتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين. Jadi pertama Pangeran gawe iku Ahad, Senin. Tapi gak diterusno, gak selesai. Terus أتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له napa? أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وقدر فيها أقواتها في أربعة napa? أيام سواء للسائلين. Terus ثم استوى إلى السماء وهي دخان. Jadi Pangeran pertama di bumi 2 dino. Ditambahin nah 2 dino. Terus ditinggal noto langit, terus diterusno neh nggih bumi. Jadi nggih bumi urip jeda. 4 hari berturut-turut, sing dua niku jeda. Nah, terus napa jenenge, Jumat paling terakhir iku Allah gawe Nabi Adam. Niup ruhi Nabi Adam. Rungokno ya. Nabi Adam itu kan badhe digawe bodine ini, bentuke ini. Saking napa niku? Tanah. Digawe bentuke mbek Pangeran. Tapi dibarno. Dibarno terus, tapi ya wis bolong, jadi Pangeran gawe Nabi Adam kok tanah iku sing irung ya wis bolong, kuping, tapi dibarno. Bareng disebul roh kondas kobon-bonan, Nabi Adam itu rontok saenake dhewe, mulane barokah Nabi Adam. Pas tok dodo, godhok weteng ngoten. Nabi Adam wis yo tangi. Padahal nyawane urung tok sikil. Umpama Nabi Adam njuk dadi manusa nyawane tok sikil, nak sikil dikethok iku wong mati. Mergo sono nyawane. Itu kan mbah-mbahmu Nabi Adam iku. Nyawa untuk sikil wis tangi. Wis glegek tangi. Gak lah kok wis tangi ora nyawa tok sikil mun kepengin. Ya terus وكان الإنسان nopo عجولا, manusa kesusu. Tapi kesusu Nabi Adam dadi apa? Umpama nyawa nganti tok sikil, nak sikil diketok mati. Jadi baru kasih sikil ora ono apa? Nyawa. Iku Pangeran. Jadi terus Nabi Adam digawe ning akhir dina Jumat, mepet. Lane wong seneng kesusu. Mergo Pangeran gawe manusa iku wis mepet-mepet. Pas terakhir dinten apa? Jumat. Mulane kula nganti sakniki niku angger akhir Jumat niku kula donga. Jadi donga paling mustajab ku آخر ساعة من يوم apa? Jumat. Karena pas itu Allah bikin sinten? Nabi Adam. Serungokno niku. Terus Nabi Adam itu nak roh lemah, ya lemah sing sampean injek sekarang itu. Iku delok dulure. Mergo cara Nabi Adam, umpama kowe bayangno dadi Nabi Adam, kowe coba bayangno dadi wong saiki. Kowe nak kepengin tauhid bener, bayangno kowe dadi Nabi Adam. Ketika kamu jadi Nabi Adam dan kamu adalah orang pertama yang bisa berpikir, bisa melihat, terus delok bumi, mesti pikiran ngene. Ini materi saya dan dengan wong PKI, wong komunis, sing anti Tuhan. Umpama kowe dadi Nabi Adam terus delok bumi. Kowe iso mikir, ya, iso mikir Nabi Adam kan iso mikir wong wis manusa. Delok bumi itu dekat sekali enggak dengan materi kamu? Bahwa Allah setiap saat bisa menjadikan bumi itu berpikir dan bernyawa. Apa maneh Nabi Adam yang ngerti, nah Allah gawe manuk itu mau bumi dikun dadi manuk, sitok kun dadi wit, sitok kun dadi dinosaurus terus melayu. Ngerti banget nak tanah ini setiap saat sudah jadi. Terus bareng ribuan orang jadi manusia, ngerti-ngerti ono periode di mana syaratnya manusia terus lewat bapak dan ibu. Allah kepengen manusia eling kudrohe Allah sempurna. Bikinlah Nabi Isa tanpa napa? Tanpa bapak. Tapi wong mesti kaget, gak iso manusia kok tanpa bapak. Akhirnya Allah ngelingno meneh. Lah nek kowe darani Isa ora mungkin mergo tanpa bapak, kudune Adam luwih mungkin, luwih mokal wong tanpa bapak, tanpa ibu. Lan Allah ngelingno إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. Lan nek nak kepengen mukmin sing tenanan, eling umpama kowe dadi nabi Adam. Nah, pentingnya ngene iki bakas mati meneh. Nak bumi di nggo mendem wong apik, iku seneng. Tapi nangis nangis iku bumi iku nak ketinggalan wong soleh mati, ya Allah, orang yang sujud di muka saya sekarang sudah meninggal, orang yang biasa ngaji sudah meninggal, orang yang biasa pengajian sudah meninggal, nangis, Bu. Sing urip ngomong sing maksiat-maksiat nangis. Andai kan kamu jadi Nabi Adam dengan istilah-istilah Kanjeng Nabi seperti ini, bumi nangis, bumi guyu, kowe ora engkar, mergo Nabi Adam roh tenan nak semua materinya ini dia dari bu. Ini disebut فما بكت عليهم السماء والأرض. Kematiane wong elek, kematian sing gak ditangisi langit bumi. Lah wong saiki wong rasional sing wis kesuwen adoh kok adul awal, adoh zaman Nabi Adam, terus darani bumi kok iso ngomong, mohal. Padahal syaratnya iman dengan Nabi Muhammad diantaranya adalah آمن عليه الضب وسلمت عليه الأشجار وخاطبته الأحجار. Kanjeng Nabi itu diimani oleh wit, oleh watu, oleh hewan ضب. والضب والغزالة يشهدان لك بالرسالة. Jadi kenapa bagi wong sing imane tenanan, umpamane Kanjeng Nabi, iku nganggep wit iso ngomong ya normal, watu iso ngomong normal. Lho kowe kok iso darani nak kowe dhewe sing iso mikir alasan apa? Mergo kula manusa, Gus. Lah kowe nak manusa kok terus iso mikir? Sebabnya apa? Ya sebabnya diparingi Pangeran. Lah ya kuncinya Pangeran. Nah, Pangeran ngersakno kowe iso mikir apa apa? Itu kan masyhur, Nabi mau mau nyuwun sewu mau qodil hajat karena di Sohra terbuka dan tentu malu karena qodil hajat terus ada pohon ditunjuk menuju ke Nabi, karena belum cukup jadi satir nunjuk pohon lagi, terus menjadi beberapa pohon sing ملتفة حوله apa berkeliling di depan Nabi, terus Nabi saget qodil hajat sampai ono masjid Sajarotan kan di Mekah dekat Jeddah ada jenenge Masjid Sajarotan, ada dua pohon yang dipanggil Nabi untuk kepentingan qodil apa hajat. Makanya termasuk mujizat kalau sampai ngaji tiba kan apa itu apa ما رأينا العيش حنت napa بالسرى إلا إليك والغمام قد أظلت والملا صلوا عليك. Jadi ceritanya itu ada unta datang ke Nabi, tahu-tahu sungkem gitu. Sungkem matur, "Ya Rasulullah, saya ini sering dipecuti majikanku, nggak tau ngekei makan, tapi dipaksa kerja rodi gini-gini." Orang yang punya di rumah terus diceluk. "Kowe sing duwe unta gak tau ngekei mangan, jenengan ngerti, unta melapor aku." Ya itu memang mulane mujizat seperti ini harus kita hidupi hidup. Mulane kudu ana wali, kudu ana wong keramat. Ben wong iku jek eling nak kudrohe Allah Taala yang pertama itu yang harus kita kenal. والضب والغزال يشهدان لك napa بالرسالة. Tapi wong saiki tidak mikir ini ora gelem, pikir itu gak rasional. Sing rasional iku kowe, sing semper iku kowe. Lah saiki kok Nabi Adam kok terus darani bumi ra iso mikir piye, ndekne roh tenan nak materi awal kok bumi. Nah, itu kalau lama sekali mesti wong lali ya. Disebut فطال عليهم الأمد mesti فقست قلوبهم. Wong nek kesuwen hubungane mbek Pangeran jauh, periode kesaksian kudroh ula itu jauh, pasti dia atine nopo atos. Tapi umpama kowe dadi Nabi Adam, mesti Allah misalnya ngendikan, "Adam, Adam, wit iku lho omongi kon rene tak celuk aku." Mesti Nabi Adam yang nurut, "Wit, wit ki diceluk Allah," mesti nurut karena dia sadar. Dia juga materinya dari benda mati. Iku sing kadang-kadang Quran ngendikan وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Mesti Allah terus bikin di nabi-nabinya untuk mengingatkan kudrohnya yang sempurna. Misalnya Nabi Sulaiman sing masyhur. Dia dengan pasukan berkudanya mau lewati satu area. Setelah itu tahu-tahu Nabi Sulaiman minta, "Wahai pasukanku, stop di sini." "Kenapa ya, Sulaiman?" "Saya tahu ada semut di sana dengan pasukannya baru mau menyingkir. Dan saya harus dengan ngasih waktu mereka supaya tidak keinjek kamu dan pasukan saya." Ya قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Terus فتبسم ضاحكا من قولها. Jadi Nabi Sulaiman itu ada pasukan semut yang baru nata pasukannya supaya menyingkir dari jalur yang akan dilalui siapa? Sulaiman. Itu artinya semut bisa mikir gak? Mikir. Dia bisa koordinasi supaya menyingkir dari jalur yang akan diinjak siapa? Sulaiman dan pasukan. Iso mikir gak? Bisa. Ketika kamu tidak paham bahasa semut, darani hewan adalah makhluk yang tidak berakal. Lah kok lucu, sing korupsi duwe akal, sing ora tau korupsi kok. Sing demenan duwe akal, sing korupsi duwe akal kok sing ora tau korupsi ra duwe. Iki apa-apaan? Mestinya sing soleh duwe akal, sing ra soleh ra duwe akal. Lalu wong sing waras, jadi ben cara berpikir itu bener. Lan sekali-kali nak ketemu asu barang menawa sing sopan, piye-piye. Jangan-jangan cerdas ini timbang gue. Ya masyhur kan Nabi Isa ku liwat, ternyata ana asu ning dalan. Muridnya gak terima, asu kok ngalangi dalane napa? Nabi. Dan masyhur Nabi Isa الطريق بيننا وبينه مشترك. Ya wis piye-piye dalane wong akeh wis ben asu duwe dalan dhewe, aku ya duwe dalan. Karena semua nabi itu dia tahu bahwa semua makhluk itu bertasbih. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Tapi kamu tidak paham tasbih mereka. Cuma nasib sing apik kucing, mergo sing diceritakno jare kucing jarene cerita. Kucing turu ning sajadah Nabi, mbok kaine Nabi butuh kain itu ora dijupuk tapi napa? Digunting. Kucing nasibnya paling apik. Supir sing fasik ku nabrak manusa mbek kucing mesti nabrak kucing. Wah, apik nasibnya napa? Wah, anggere supir wedi jenenge nabrak. Kalau nanti supir yang apa mono kucing mulai ngerem, nggak pun, wonten kucing. Padahal mobil kula tau tabrak no wedhus, jadi terima wedhus ya enteng terus. Nak kucing bahaya. Wah, repot. Iku kula warai nggih, meskipun sampean saiki iku imane wis pas-pasan, tapi eling nak segala ning alam raya iki kabeh maca tasbih. Sehingga nak ana cerita tentang hadis sahih, bumi ku nangis nak ana wong soleh mati. Mergo dia kehilangan orang yang sujud di muka bumi itu آمنا وصدقنا. Kita harus nopo? Iman. Piye-piye materi kita juga dari nopo? Bumi. Lah saiki kowe iso mikir mangsamu materine konti. Kalau materi kita bisa mikir karena bumi, dari bumi. Terus kemudian kita bisa mikir ya karena Allah. Ya sudah. Secara ilmu mantek logika gini, kalau kamu bisa mikir karena manusia, berarti asal manusia iso mikir. Saya kita takut, wong setruk iso mikir. Enggak, jawab ya. Enggak bisa. Apa dia manusia enggak? Berarti kayak alasan ini goro. Kita bisa berpikir karena kita manusia. Lah wong edan ora ya manusa, tapi kok ora iso mikir. Terus ora menuso. Berarti sebab pemikiran itu mergo menuso apa mergo kersane Pangeran? Kersane Pangeran. Nah, kalau sebab agar menuso iso mikir, wong stroke, wong edan, wong bingung kan ya. Iku ora iso mikir. Nah. Padahal tetap menu. Tapi kita kandani ngono yo ngantuk. Kita yang bisa berpikir karena manusia. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusia. Ngono iku yo kok dosen kadang, ya Allah. Piye kok iso ngono piye? Jajal. Kalau manusia menjadi sebab iso mikir, mesti ini stroke lah iso mikir, edan lah iso mikir, karena sebabnya masih ada. Iku dekne manusia. Paham? Paham tenan to ora? Semari iso mikir ya kersane Pangeran. Mulane cara wong soleh-soleh pokoke masya Allah kana malam biasa. Ya, Pangeran kersane ono ya ono, anggere ono ya. Tapi kan kita umumnya wong ngomong ngono, dosen kita ngomong ngono, kiai kita ngomong ngono, balik wis melok goblok ngono, aku ya akhirnya melok goblok ketakoki wong. Kenapa, Gus, manusa kok iso mikir? Ya mergo manusa. Tapi mergo dikersakno Pangeran, tak tambahi ngono mergo aku kuwatir kok salahno Pangeran. Wis akhirnya cara mantek, mantek kan logika. Iki iso mikir mergo manusa. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusa. Saiki wong edan, wong stroke yang masih manusia, ternyata sudah ada bisa mikir. Berarti alasan iso mikir mergo manusa apa mergo kowe? Terus nambahi kriteria. Maksudnya ya manusa sing waras. Sing ini sing ini. Berarti definisinya kan gagal kan? Bukan sekedar manusia saja. Manusa sing waras, tapi tak tambahi wedhus sing waras iso mikir. Ya kan sama. Iso mikir kan, nek ana bahaya ya mlayu. Umpama wedhus ora iso mikir, iku mestine nak mlaku ya nabrak-nabrak. Nek ana ya dihindari. Misalnya ana jelokan ya dipencu. Artinya dia menghindari barang yang bahaya. Butuh kawin golek sing wedok ora sing sak jenis. Artinya wedhus ora LGBT lho, iki mboten. Nak kawin ya golek sing beda jenis, ora sing sejenis. Lah saiki manusa malah kadang aneh-aneh gitu. Makanya kita percaya, nah Quran ngendikan kita percaya. Quran ngendikan wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbih. Setiap yang di alam raya ini semuanya membaca tasbih. Meskipun kalian semua tidak paham cara mereka baca nopo tasbih, tapi tetap amanna wa saddaqna nopo amanna wa saddaqna. Jelas alam taro anna wa yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawabu. Itu kan dihitung semua. Itu semuanya gak makhluk yang punya akal. Apa kamu tidak melihat bahwa pada Allah itu sujud dihitung pertama asyamsu matahari, wal qamaru wan nujumu wal jibalu gunung, wasyajaru wad dawabu, kabeh sujud. Tapi nak manusa mau wa katsirum minan nas. Yo. Jadi sing ra waras iku sapa ya? Enak. Bocah kok kandhani. Mari nak maca Quran jangan. Syukur-syukur ya apal, ora apal ya ora usah angen-angen. Oh, no saiki ora usum. Sing ora apal Quran ngritik sing apal ora paham. Sing apal ngritik sing paham ora apal. Wong padha ora sempurna nek kok kritik-kritikan. Berak ngritik ajane kudune kula. Yo apal yo paham, tapi kan kiai kan rapi ngenyek wong, wong haram ngenyek wong. Ngelem yo ora oleh, ngono kok dilem. Jadi kalau latih ya, sampai nak carane kepingin iman awal itu disebut wa huwallazi yabda'ul khalqa. Kita warai ya, kowe nak pengen iman diridani Allah, bayangno kowe dadi makhluk pertama sing digawe Allah. Engko imanem terus ketolak. Mergo setiap Allah berargumentasi, itu mesti bangga dengan sifat date sing ansha'aha awala marra. Ansha'aha awala marra. Sing menciptakan kawitan. Misalnya sama saya kita bedhei. Wis jawab ya ben sitok-sitok. Nah, ana wong wedok ayu, sing marike syahwat iku mergo buka aurat apa mergo wong wedok iku ayu? Saya jawab. Jawab ke situ. Wah, keliru ora apa-apa, wong santri yo. Gak jawab. Kan misalnya gini, orang Jogja ya atau orang Solo atau orang mana saja, ayu, ayu. Terus misalnya buka auratnya, terus Ruhin sahabat pancen wis hiper misalnya. Terus takut, kan kok sahabat? Lah nggih Gus, wong aurat diler ning dalan-dalan kula ya sahabat. Berarti kayak mari sahabat, mergo buka aurat. Oke, dalam banyak hal bisa dibenarkan. Saiki wong wedok sing Ruhin sahabat mau tak klambeni, tak celanani. Wong Afrika sing mis paling ayu sak negara Afrika. Yang tercantik tak kon udo ngarepe Ruhin. Kira-kira melayu ta sahabat? Melayu. Padahal dia pemenang Miss di Afrika. Karena Allah mendesain seleranya lelaki Jawa itu tidak bisa mencintai cantik ala Afrika. Orang Afrika ro wong Jawa sing jare paling ayu. Cara Afrika yo, ah, cempeh koyo kapur putih kabeh. Tapi kowe ro wong Afrika paling ayu, wong koyo areng kok. Sehingga kalau kita melihat TV, Miss Afrika diperkosa, cara aku, roh aku yang mlayu kok. Aku ditawani ora gelem kok mati. Artinya apa coba? Sekarang yang menjadikan kamu syahwat itu kita tidak tahu. Cuma pantasnya ngomong, aku syahwat mergo wedok buka aurat. Sebetulnya enggak juga. Coba orang Afrika buka aurat ning ngarepmu, yang paling cantik menurut orang Afrika. Kowe syahwat ora? Karena kamu tidak didesain begitu oleh Allah awal amar. Kita tidak didesain untuk syahwat sama orang apa? Afrika. Orang Afrika juga gak didesain untuk syahwat sama orang Jawa. Itu disebut أنشأها. Semuanya kalau desainnya ndak ya ndak. Nah, termasuk kita, kita ini nggak didesain Allah untuk memahami omongan hewan. Sehingga kita ndak paham. Coba kalau Nabi Sulaiman, dia didesain Allah untuk memahami omongannya hewan, sehingga bisa paham. Lah, gara-gara kira paham terus nganggep kewan ora iso omong, ora iso berpikir. Jadi kan berarti kamu pakai ukuran kamu sendiri. Paham sih kalau maksudnya? Nah, ini kelirunya kita. Makanya iman yang benar adalah iman sing eling أنشأها أول. Nah, itu penting, kangge iman itu penting. Sehingga kita ada janggal kalau ada kejadian apa saja. Terus kedua misalnya begini. Kamu, keyakinan kamu nanti di akhirat bisa melihat Allah enggak? Semua ahli sunnah sepakat nanti di akhirat itu bisa melihat. Di akhirat ya. Terus orang-orang yang anti ahli sunnah berpikir begini, Nabi Musa saja yang nabi zaman di dunia tidak bisa melihat. Dan Allah ngendikan, أرني أنظر إليك قال لن تراني. Kamu nggak bisa melihat saya. Nak jare ahli tafsir sing ahli sunnah nak ngenyek Mu'tazilah gitu. Bocah kok goblok ngono. Mu'tazilah iku goblok. Jahil. Ora goblok piye, Allah mau ngendikan ngene, rungokno, tak preteli sithik sitok. لن تراني, kamu ndak bisa melihat saya. Jadi yang nggak bisa melihat tuh kamu. Allah ora kok ngendikan لن أرى, saya ini tidak bisa dilihat. Kalau Allah ngendikan saya tidak bisa dilihat, maka Allah punya zat yang memang nggak bisa di. Tapi kalau kamu nggak bisa melihat, ini ada unsur di kamu yang menjadikan kamu tidak bisa melihat. Unsur itu adalah kamu di dunia itu profan, فان, bisa rusak, profan, tidak abadi. Sementara setelah nanti di akhirat manusia itu didesain abadi. Karena desain manusia di akhirat didesain abadi, maka punya kemampuan melihat zat yang abadi, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara manusia di dunia itu didesain nggak abadi, didesain siap rusak, makanya hancur. Makanya dites, ngene sa Musa, kowe ora usah ben roh aku, tes wae. Gunung sing kuwate ngono. Iku kok delok. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا. Bareng gunung lagi ape tajaline Pangeran wis hancur. Wong gunung kuwate ngono wae ape tajaliku hancur, kok kowe. وخر موسى napa? صعقا. Masalahnya semua yang di dunia ini masal masih di dunia didesain profan. هلاك, potensi rusak. Sementara kalau kamu di surga, desainnya dirubah, didesain abadi. Makanya Allah ngendikan لن تراني, kamu tidak bisa melihat saya. Orang kok Allah ngendikan saya tidak bisa dilihat. Wah, itu jelimet sekali ilmu usul fikih. Makanya banyak yang nggak bisa. Dan yang nggak bisa itu normal. Makanya saya berkali-kali, orang bodoh itu harus dilem. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti cah pinter. Berarti wong bodoh itu pinter. Jadi kena tak warai carane ngelem wong bodoh ya. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti wong pinter. Berarti wong bodoh itu pinter. Mergo menghindar dari barang angel. Makanya kenapa saya husnudzon sama sampean itu orang pinter. Karena menghindari sesuatu yang apa? Angel. Kayak wong menek jambean dong, Mas. Jare sing delok kan. Ah, njupuk kaos sak direwangi blepotan, wong kok gobloke ngono. Wong angel, atuk tuku ning toko. Dan semua yang nonton merasa pinter karena ada ikut, mergo menek jambean itu. Angel. Berarti gak dari barang angel itu. Saya yakin yang ngaji di sini semua ngerti kok. Ilmu tafsir angel. Terus kamu menghindari barang angel. Berarti pinter. Makanya keyakinan kula sampean itu pinter. Kula baleni malih, dadi kula suwun nak sampean kepen imane diridani Allah niku eling-eling nak Allah sing أنشأها أول. Mulane Nabi Muhammad ku banggane pol ambek teori itu kan masyhur. Nabi nate ngendikan santai-santai ngendikan, "Cung, ra ono penyakit menular." Singkat cerita, orang Yahudi itu kan ingin mempermalukan Nabi salah teori. Singkat cerita, ada beberapa orang, ya ada orang Bedui, orang Yahudi, tentu yang paling berkepentingan Yahudi. Ono unta waras dijejero unta gudiken. Sing waras melok nopo? Gudiken. Nabi pun kadung ngendikan ora ono penyakit menular. Akhirnya Kanjeng Nabi diceluk, "Ya Muhammad, kata kamu udah ada penyakit menular. Ini unta waras tak jejero sing gudiken kok melok gudiken." Tapi Nabi pinter. Sing bakas unta kedua sapa? Lha iki gudiken ketularan di, ketularan niki Mat Muhammad umum Yahudi. Lah iki ketularan sapa? Asli, asli. Sebetulnya, Pak, iya, ketika dikatakan menular kan yang kedua ketiga, Nabi takok aneh. Yo ikut ketularan iki iki. Lah yo jaremu ora ono penyakit menular, berarti teorimu salah. Lah iki ketularan sapa? Sing disebut Nabi unta pertama sing napa? Gudiken. Makanya kalau kamu mengatakan unta mesti lahir kok unta, manusia kok manusia. Lah Adam lahir kok sapa? Kok lemah kan? Makanya kon eling أنشأها أول مرة. Jadi misalnya ono hadis kok gak ono penyakit menular. Bukannya Nabi ingkar ilmu medis, ada beberapa yang tahu enggak. Tapi Nabi tahu piye-piye awalnya kabeh kok Allah. Misalnya kayak menular kok iki kok iki. Lah yang pertama mesti asli songko Allah. Lalu Nabi takok, "Lah iki ketularan konti, kok iki mat, kok iki. Lah iki ketularan sopo?" "Asli, Mat." "Lah iya, maksudku sing iki." Wah, lah itu disebut أنشأها أول مرة. Kula suwun wae dilatih sampai sampean duwe iman sing diridani napa. Misalnya ngeten gitu contoh, kayak kowe mati kan yo ora roh, dadi lemah macam-macam. Terus tangiku piye? Paling gak kita seling meneh, ya aku zaman mani yo ora roh carane dadi manusa. Nyatane saiki dadi. Artinya ketika kita dengan otak normal ditakoki mani iki sudah dadi manusa ta ora? Kita pun mengatakan tidak mungkin mani kok jadi manusa. Artinya kita tidak mengatakan teorinya, kita pun tidak bisa ini menjadikan manusia. Nyatanya jadi manusia, mlete, iso utang, iso bulet, macam-macam, rameni dunia. Terus sekarang kita jadi lemah lagi, jadi turun. Ya kita ingat, dulu ketika kita jadi manusia, rupa-rupanya Nabi Adam, ya apa lemah. Nyatanya sudah jadi Nabi Adam, berhabitat, berpopulasi miliaran manusia. Lah saiki jadi lemah meneh, kenapa Allah tidak bisa? Zaman Nabi Adam ya kok lemah. Lagi-lagi yang menyelamatkan iman adalah ingat أنشأها أول مرة. Produk awal yang produk Allah sing awal awal. Paham ya? Jadi dilatih terus. Wah, eling di zaman apa? Awal. Mulane Allah sering mengungkapkan apa? Apa? أنشأها apa? أول مرة. Pun terus dilatih ngoten. Nganti imane sampean iman sing عن علم. Nah sudah iman dari ilmu itu baru iman sing sesuai ayat Allah فاعلم أنه لا إله إلا الله. Iman sing karena فاعلم, karena tahu, bukan karena jumlahnya. Maca la ilah sing 1000 ganjaran ngene, nak 2000 sak bangune paket. Jumlah-jumlahan. Ya nek ana wong sing wiridan ngono ya keben, tapi kita ahlul ilm gak urusan dengan itu. Maksudnya ya ora nentang, tapi tidak urusan kita, yang penting itu kualitas fahamnya, bukan apa? Jumlahnya. Karena tentang لا إله إلا الله ngendikan فاعلم, kamu harus tahu betul kalau faktor di alam raya ini لا إله إلا الله. Mulane عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث. Kita hidup ya karena kekuatan Allah. Nanti kita mati pun karena kekuatan Allah. Kita bisa bangkit lagi juga karena kekuatan, ora kok jumlahe. Tapi nak melok thoriqoh yang gurumu mensalahkan jumlah ya melok wae. Tapi nak pas ngaji aku ya melok ilmune. Kan malah di ilmu loro. Tapi aja separuh-separuh, ilmune ya ora paham, thoriqoh ya ora paham. Wah, ya kasus. Makanya nggak ada orang semulia ahlul ilm, karena ahlul ilmi itu syahadatuhum dibandingkan atau di nomor tiga kan dari syahadanya Allah dan malaikat. Itu mau ahlul ilm toh. Pertama Allah شهد بنفسه. شهد الله أنه لا إله إلا هو. Jelas normal kan Allah bersyahadat. والملائكة. Nomor telu nopo? وأولو العلم. Enggak ada di Quran وأولو العبادة. Karena orang ibadah itu paling sholat. Bar sholat wiridan, jumlahe piro, bar iku wis sango mulai lesu mangan, wis ngono-ngono tok. Itu mungkin dia soleh ahli jannah, tapi nggak menolong hujahnya Allah, nggak menolong. Tapi kalau ahlul ilm menolong hujahnya Allah, misalnya orang nggak percaya, wes jadi lemah kok tangi meneh. Loh, sekarang manusia yang miliaran ini asalnya siapa coba? Adam. Dan Adam di hari apa coba? Lemah. Artinya Allah membuktikan bahwa dari lemah bisa jadi sekian miliar orang. Dan itu kita saksikan sekarang. Kenapa nanti nggak kuasa? Wong Allah tambah suwe dadi pangeran kan tambah pengalaman mesti. Lah yo zaman dhisik pangerane iso gawe lemah dadi Nabi Adam. Terus jadi miliaran. Coba sampean saiki pikir. Nabi Adam berarti di punggungnya itu ada gen miliaran orang yang dipersiapkan إلى يوم. Nabi Adam kan master, berarti di punggungnya Adam ini ada sperma orang mulai Nabi Adam إلى يوم. Gampang gak ya, nitipno sperma di satu orang untuk calon cadangan إلى يوم itu bisa terus jadi wong sing keriting, sing bulet, sing bangir, sing boling. Wah, lho gawe manusia. Iku wae iso. Yo saiki wujud kita saksikan. Kemudian pangeran sudah jadi pangeran suwi, bareng kowe dadi lemah kowe ndarani pangeran saiki ra iso. Lah kok aneh. Tambah pengalaman kok arani tambah. Lah ini pentingnya ahlul ilm. Syahadahnya ahlul ilm menopang agama Islam. Mulane Allah ngelem ahlul ilm sampai وأولو العلم. Jadi شهادة الله, شهادة الملائكة, ketiga شهادة أولي العلم. Jadi شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Lalu dawuh Imam Syafi'i, dawuh ulama-ulama, إن لم تكن العلماء أولياء لله فما على وجه الأرض من ولي. Nah ulama wis mbok anggap ra wali ning donya wis ora ono napa? Wali. Saiki wong awam kan senengane darani wali sing keramat. Ya donga rono dhuwitmu akeh wali. Ana wong keramat iso nebak isine atimu wali. Nah, jadi bapak nangnya wali, es wali dan meletes. Padha-padha wali ra akun. Bapak dia nak guyon. Lah iya ndekne apal telung ayat juz 30 era nanya dadi wali. Mosok sing 30 juz gak wali, aneh-aneh wong-wong. Riyen bapak kula senengane guyon. Tapi cara kula ge ono bener. Sekarang misalnya saya terkenal wali, misalnya saya ada alim seperti ini, terkenal wali. Paling kalau saya terkenal wali itu kan ono wong kultus ya, misalnya Rukin kultus salam template 200.000, Mustafa kultus salam template 200.000. Yang untung itu saya, terus sugih, yo mapi sugih, yang terkenal wali. Oke, itu mungkin bagus. Tapi untungnya bagi Islam apa? Beda kalau ulama. Dia ngajarkan ini najis, ini suci, ini halal, ini haram. Sholat Jum'ah yang sah itu begini, yang nggak sah begini. Tawaf yang sah begini. Itu tatanan Islam menjadi tertata. Lha wong manfaate ngono kok mbok anggap wali. Sing kowe njuk donga mati mbok anggap wali, wong kok egois ngono. Berarti kowe kan nak sing nguntungno kowe mbok anggap wali, sing ora nguntungno kowe. Wong ulama iku malah nguntungno mlakune Islam mergo nerangno halal haram bocah kok gobloke ngono. Kulo ora rido dunia akhirat, yakin bener itu bahaya bagi Islam. Gak apa-apa, kamu mewalikan orang siapa saja gak apa-apa, gak masalah bagi saya. Tapi juga geman kayak gak malah ulama. Ulama sing ngajari tawaf sing sah dimulai kok Hajar Aswad, mutere ping 7. Nak kowe keliru ning awale Hajar Aswad milih mundur ben aman ben jelas ning Hajar syaratnya kudu duwe wudu, ora oleh nganggo pakaian berjahit. Sing nerangno detail ora mbok anggap wali, mbok anggap wali mergo ana mbah terkenal wali mbok sowani mbah dong ana kaji yo cung, terus kowe ujug-ujug duwe dhuwit saji. Sing wali iku. Sing nerangno nerocos sam. Ya gak apa-apa, wong ku arani wali ra apa-apa, tapi sing wong alim ku arani wali. Tapi kalau lah arani wali ora seneng. Mesti ngarani kowe wae. Tapi kula yakin, enu yakin. Ora ana ulama sing gak wali. Kula ora darani kula, kabeh ulama mesti wali. Asal ulama tenan. Waras maksudnya. Mergo tadi wong ku cek ya wong cek goblok. Oh, kalau bapak saya dalam itu marah besar. Bapak itu kalau sama ulama itu hormatnya. Saya tuh sering zaman beliau sugeng, ana wali ya biasa beliau nyucup, orang terkenal wali beliau nyucup, tapi ya biasa. Jadi kalau sama ulama itu ya sampai nyun sewu menyediakan uang untuk ngaturi apa saja yang dimiliki. Ya karena beliau bagi saya wali mati Islam rapati kroso. Tapi nak ulama sing mati itu kroso. Ya coba misalnya sampean segini sekarang coba. Islam ini jalan karena coba orang tawaf sah karena fatwanya siapa? Orang sholat sah karena fatwanya siapa? Kawin sah karena fatwanya siapa? Ra oleh kawin mbek mahram, ra oleh kawin mbek wong sing urung dipegat sing lanang. Jika ragu wis dipegat ta ora mesti sing lanang minggat الأصل عدم الطلاق atau sing lanang dikonfirmasi ngono pancen sing wedok mandorot kon rafa' ning hakim sehingga mlebune ora bab talak tapi bab فسخ nikah. Yang ngatur gini kan ulama, nata kehidupan. Tapi nek ndonga ora pati mandi, ulama iku mergo pancen awale ora kepengin mandi. Oh, kula misalnya ana wong yo donga Gus kula dongakno ngene-ngene kula lah. Ya tapi ora donga aku ora pati mandi wong wis kadung dadi ulama biasanya opo-opo ben terserah pangeran. Ulama ora iso, Kang, donga tenanan ora iso, mergo ngerti. Kersane Pangeran luwih apik. Kan ora ada etikanya. Jogeman ngatur Pangeran. Pangeran ngatur dunia wis apik, ora usah kecangkeman intervensi wis. Jadi akhirnya ku donga ora pati mantep deh. Karena di kitab-kitab karangan ulama itu banyak cerita donga salah alamat. Kalau kan ada cerita tentang mriki, sampean lihat di Hikam, ono wong iku wali, tapi rada bodoh. Bedino kerja manol, manol hamal iku manol ning pasar. Dene ono wong ngangkat barang, dene sing ngangkati terus nduk dhuwit. Akhire nduk dhuwit nggo sarapan, dekne mulai. Engko dekne wali. Terus suwe-suwe donga, "Gusti, sampean tahu kalau saya ini orang yang paling seneng ibadah. Kula untuk sego sak piring wis mulai, mergo kepengin ibadah mbek jenengan. Tapi cek inane kula ape entuk sego sak piring kok dadi manol. Maka saya minta Engkau, ya Allah, kasih rizki saya yang tanpa kerja." Singkat cerita, dia ngantor hari kedua atau ketiga dituduh nyolong, terus dipenjara. Penjara iso entuk rangsuman, sore entuk rangsuman. Protesnya, "Ya Allah, kenapa harus dipenjara?" Terus sampai Allah dijawab, "Bukankah kamu minta rezeki yang tanpa kerja?" Wong di penjara kan dapat rezeki tanpa. Terus dia ada protes. "Ya Allah, Mbak, ndak ini maksudnya." Salah, dia wis minta rezeki yang tanpa. Ya LP itu. Nah, jangan-jangan orang yang sekarang di penjara memang pernah berdoa dapat makanan, dapat rezeki tanpa kerja. Nggak ada usah dungo ngono-ngono. Dungo iku njuk mati husnul khotimah, njuk amale ditompo. Satu kok aneh-aneh. Mulane ana guyonan, nah iki sing guyonan, guyonan masyhur. Rame kan guyonan viral. Kula diceritani wong sing nganggur. Ana wong donga kepengin di sekelilingi wanita cantik, sebenarnya dadi bakul sayur. Dungo, "Ya Allah, hanya kipas-kipas saya dapat uang, ditetir bakul sate," ngono. Karena dia padahal dia maksudnya tidak seperti itu, tapi salah ya kecangkeman. Kecangkeman ngono. Makanya di kitab-kitab doa itu Allah akan mengabulkan kamu dengan sesuatu yang dipilihkan Allah, bukan yang dipilih sendiri oleh kamu. Karena nggak ada jaminan yang kamu pilih itu lebih baik. Coba akhirat itu selawase lawas. Tentu kita ingin semua doa kita tentang akhirat itu dikabulkan. Sementara ning dunia mau semen. Kenapa kamu berdoa untuk dunia serius padahal durasi waktunya hanya sementara? Dan semua ulama pikirannya seperti itu. Mulane donga ora pati semangat. Lan sama jadi hitungan aku, ora pati mandi, jan ora kepengin mandi, ya biasa wae. Kulo nganti saiki jarang donga. Ya kula biasane donga nggih. Nah, ya jarang lah. Misalnya donga, "Ya Allah, mugi-mugi agama niki menangi kula, agama niki urip, agama niki tafsir urip, fikih urip." Karena saya lebih berkepentingan agama ini jalan ketimbang hak-hak saya. Lan kula cek eling kritik bapak. Lah iya ono kiai tamune akeh, entuk gula akeh, entuk salam tempel akeh, terus bangga umat ya. Wong sing ngundang dekne ora Islam. Nah, dekne wali tenang, mulang halal haram, mulang carane saya ibadah. Itu sing untung Islam. Maksudnya terus hidup ini tertata karena ada halal haram, ada aturan hu. Tapi yang ngomong kayak kulo kan resiko. Resiko macam-macam. Dianggap fitnah, dianggap. Tapi ini kan ilmu, saya ingatkan. Ini ilmu, kita harus ngomong. Karena memang Allah ngendikan seperti itu. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi, iku sing iso imam bil qist, bisa berdiri tegak. Ya misalnya itu tadi. Ono wong keramat ndongakno kowe iso kaji. Terus kowe rezekimu akeh. Oke, kamu cucuk, kamu salami templek, kamu hormati, enggak apa-apa. Tapi kowe iso kaji terus wali mau ora iso nerangno carane saya tawaf, carane saya wukuf. Terus kowe kaji nganggo dhuwit iku. Terus gunane kaji kuwi ku apa nek gak dipandu mbek ilmune? Sing marai sam kaji ku ilmune mikote kok kene. Nggih, kok nak tawaf dimulai kok kene. Syarat saya tawaf ngene. Iku sing iki ra mbok arani wali, perkarane mau kecangkeman gawe aturan. Bah, bah kotok kono barang sing penting dongano mabrur, ya mabrur nak muni syarat bocah goblok ya. Tapi saya ku wong ngormati ulama ora pati. Kemarin tuh ada satu kejadian. Teman saya tuh alim, mondok di Mekah lama alim. Dia sering ke rumah saya. Dolan di satu tempat, ono wong terkenal wali, dia ini ra terkenal wali. Wong do nyucup kabeh, dia di baro guri, oleh gelut. Ya, asem kes wong dibar. Lah tak mau, kaya bento bisa nang ulama kok gelo. Ora usah gelo. Ya ora usah, tapi wis kadung gelo. Nah, kula mboten nate gelo, kula nggih bolak-balik di satu acara sing dibaro malah seneng. Biasa mawon. Tapi yang jelas saya menikmati ilmu ya, karena menurut saya ilmu ini yang menjaga agama. Itu tadi, misalnya ada orang nggak percaya bahwa manusia setelah jadi lemah ini nanti bangkit lagi. Sekarang tanyakan ke orang itu, sekarang manusia yang sekarang berjuta-juta itu coba materinya dari apa? Dari Nabi Adam. Dan Nabi Adam dari bumi. Kalau kamu bisa menyaksikan keajaiban Allah sekarang, kenapa kamu mengingkari keajaiban Allah yang nanti? Kok aneh, barang sing nyata jadi bukti kamu engkar? Itu yang punya kefasihan begitu pasti ulama. Saya pernah berdebat sama orang yang rodok PKI. Ditantang begini, "Pak Baha, saya tidak bisa percaya ada Tuhan sebelum Anda bisa menjelaskan asal-usul Tuhan gimana." Ya saya jawab gini, "Tapi kamu mau sadar, mau, Bapak siap. Sekarang begini saja, anggap saja dunia ini nggak ada semua, ya nggak ada semua. Terus kok tahu-tahu ada karena apa? Ya pokoknya tahu-tahu ada." Quran itu mengajari seperti ini, tak terangkan bahwa Islam itu logis. Sekarang kalau awal dunia ini nggak ada, berarti yang pertama kan sesuatu yang bernama al-adam nggak ada. Sekarang barang nggak ada menjadi sebab barang yang ada, itu muhal enggak? Barang nggak ada, tapi menjadi penyebab bagi sesuatu yang mau tambah sarap tuh, kok sarap. Ya alam raya ini dulu kan nggak ada. Tahu-tahu ada, kata dia disebabkan sesuatu yang nggak ada. Lho, nggak ono kok jadi. Makanya dalam Islam mengatakan alam raya ini ada pasti penyebabnya adalah sesuatu yang ada. Nah, ini ada yang super disebut wajibil wujud. Zat yang wajib wujudnya. Karena alam ini kadung ada. Kalau kadung ada pasti penyebabnya sesuatu yang ada. Yang ada ini disebut wajibil wujud. Akhirnya dia ini percaya. Masuk akal juga. Masuk akal bamu ya pancen masuk akal bocah. Ini lagi-lagi ulama yang bisa jaga ini ulama. Dan saya bisa gini karena barokahnya saya ngaji Quran. Yaitu Quran kalau melatih kita, nggak apa-apa mereka Tuhan, kata Allah. Tapi buktikan mereka menciptakan langit bumi. Kata Allah, أم خلقوا السماوات والأرض. Gak apa-apa mereka mengaku Tuhan, tapi buktikan kalau mereka menciptakan langit bumi. Mereka nggak bisa buktikan kalau menciptakan langit. Kata Allah, ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم. Saya tidak bisa melihat mereka menciptakan langit bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan dirinya sendiri. Terus Allah terus berargumentasi, termasuk menutup أم خلقوا من غير شيء. Apa mereka diciptakan tanpa sebab? أم هم الخالقون, atau mereka memang pencipta? Coba kalau mereka orang-orang merasa pencipta, mereka lahir di mana? Di bumi. Dulu mana mereka dengan buminya? Dulu buminya. Bagaimana mungkin dulu buminya kok mereka mengklaim menciptakan bumi? Itu terus di akhir surat At-Tur itu Allah berargumen terus. Sampai akhirnya orang yakin bahwa alam ini butuh pencipta, yang pencipta itu kita sifati wajibil wujud. Lagi-lagi ulama. Orang mbok anggap wali mau perkara nak donga ora tau. Enggak apa-apa. Kula lah ora tersinggung ora mbok arani wali ulama keren ulama. Dalam tatanan itu keren apa? Ulama. Karena kalau ulama mesti wali, nak wali tidak mesti ulama. Ini bukan urusan sentimen enggak ya, biar sampean nggak salah jalur. Hormati ulama. Nggak harus saya. Kalau sampean nggak menghormati saya nggak apa-apa. Gunanya apa lek dihormati wong ora penting. Tapi yang penting sampean ngerti, شهادة أهل العلم ini adalah satu-satunya makhluk yang disebut Allah. Malaikat karuan kan makhluk di luar kultur manusia. Jadi disebut mau telu tok. شهد الله أنه لا إله إلا هو nomor loro والملائكة. Itu nomor telu وأولو العلم. Jadi ulul ilmu itu keren betul. Karena ulul ilmi ini yang menjaga tauhid, menjaga sah tidaknya ibadah, baik tidaknya muamalah. Ya, ini daerah tertentu keren. Wong sing terkenal dongane napa? Kula bolak-balik sowan tiyang sing terkenal dongane mandiri atau juk donga. Kadang nganti kiai ini tak, "Gus, gak juk dongano?" Gak. Donga mandi apa? Karena bagi saya itu terus apa opo, amen donga-donga ning dunya perintah Allah ora dilakoni. Nopang agamane ora dilakoni, menjaluk sing dijono. Teko eleke. Coba kowe isin gak, misalnya kowe duwe bapak apikan. Kon nyapu ra gelem, kon ngubah mobilnya gak gelem, kon macul gak gelem, amen jaluk iku anak yang baik apa anak sing apa? Lah yang kowe ngidmahi ra tau, jaluke sing diantar. Nek kowe waras dadi kawulane Allah, khidmah sik ning agama, ngurip-ngurip agama. Engko kadang-kadang ya. Wah, men golek wong sing dungane mandi. Golek teng mandi berarti wong golek tukang jaluk. Wong ngidmahi agama ora tau nak njaluk bian terus. Nak diloro ya ora trimo. Ora oleh gak urip ngono ora oleh. Nek mbok lakoni ya lang ora cerdas. Ini bahaya ini, tidak baik bagi agama itu tidak ada. Lalu kalau suwun, fatonah Nabi itu dijaga. Nabi itu secerdas itu. Bahkan saya bersaksi sendiri, wong Yahudi cerdas-cerdas wong itu nggak pernah menang debat sama Nabi. Karena Nabi itu memang ada kecerdasan nubuah. Saya ulang lagi, ada kecerdasan apa? Nubuah. Padahal Nabi nak ngendikan ya simpel. Itu yang tadi masalah akidah. Yang kedua masalah sosial. Nabi nak ngendikan tuh yang menangan, fatona. Nabi pernah ngendikan gini. القاتل والمقتول في النار. Yang membunuh maupun yang dibunuh sama-sama di neraka. Yang duel loh maksudnya ya. Saya ulang lagi, tapi yang kasusnya bukan duel. Duel itu bertarung, apa? Bukan kalau kamu tidur tak bunuh, itu berarti kamu mazlum, apa? Didolimi. Ada orang duel, terus yang satu mati. Kata Nabi, yang membunuh maupun yang dibunuh sama-sama di neraka. Ini kan tentu janggal. Makanya sahabat tanya, "يا رسول الله، هذا القاتل، فما بال المقتول." Oke, saya terima kalau yang membunuh itu di neraka. Lalu dosanya yang dibunuh apa? Dia kan korban. Cara pikiran sahabat dia ini kata Nabi apa? إنه كان حريصا على قتل صاحبه. Dia pun mentalnya pembunuh. Cuma nasibnya jelek saja dia terbunuh. Tapi mentalnya juga ketika seseorang duel, ini kan sama-sama ingin membunuh. Cuma nasibnya buruk, yang satu ini terbunuh, ini fakta, tapi mentalnya apa coba? Pembunuh. Nah, itu hebatnya cerdasnya Nabi. Makanya Nabi jawab simpel, إنه كان حريصا على قتل صاحبه. Sebetulnya yang terbunuh mentalnya juga pembunuh. Nah, itu fatonahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cerdas sekali. Sehingga agama ini bisa terjaga. Nah, sekarang itu enggak. Orang itu mendahulukan ibadah, enggak boleh. Ibadah itu harus dikawal ilmu. كل من بغير علم يعمل فأعماله مردودة apa? لا تقبل. Karena setiap ibadah yang enggak dikawal ilmu ini ibadah pun ya sia. Itu Habib Zain bin Smith, Habib yang sekarang mungkin keyakinan saya yang paling alim di Medina sekarang ya Habib Zain. Karena kemarin ada Habib Salim Asyatiri sudah wafat kemarin, beliau orangnya. Dulu orang alim yang kalangan Habib kan Said Muhammad, terus Habib Zain, Habib Salim Asyatiri yang seangkatan itu. Itu Habib Zain cerita gini di kitab Manhajus Sawi, ada orang abid bodoh. Saking bodohnya itu dia ngaji, kata kiainya gini, sing darani zina iku wong lanang ngeloni wong wedok liya. Nganti alat kelamine mlebu alat vaginane wong wedok. Terus iku jenenge zina. Singkat cerita, dekne iku wong ahli ibadah mau zina. Tuku khimar wedok dinggo penyalur seke dene. Mergo sing penting ora wong wedok. Betapa bahayanya bodoh. Padahal dia ahli ibadah. Kedua yang diceritakan I'anatut Thalibin, luwih elek meneh sing diceritakno I'anah, luwih naif. Ada orang alim tapi fasik. Saking fasiknya dia itu seneng mabuk. Tapi wong jek di sisi-sisi soleh nak mabuk udah masjid. Ya kaya wong zaman akhir kan ono to wong fasik tapi semi soleh. Semi soleh ngene ya ono wong fasik tapi nek ning terminal lagi gelem uripe ya ning pondok ning nggon ngaji tapi tetep fasik. Sing sehingga sing dibodoni ku ya ora wong terminal ya santri. Moncer rodok soleh. Mabuk. Ya dia sering tidur di masjid tapi mabuk. Yang satu abid ini ahli ibadah tidak punya ilmu. Nah, terus ada dua ulama debat, afdol mana? Yang satu bilang afdol yang alim fasik. Yang satu afdol yang abid bodoh. Ya saya tes. Terus dua ulama ini datang ke abid yang bodoh. Pas wiridan. Wiridan ya dulu mah kan mestinya gedek, terus pokoknya transparan lah kayak sekarang. Pas wiridan si yang ngetes tadi bilang gini, "يا عبدي أنا ربك, saya ini Tuhan kamu. Seneng kamu buat ibadahmu seket. Saiki tak nobatno aku ridho mbek kowe, wis kowe rasah ibadah, tenang ae tak ridani." Lha iku langsung sujud syukur, "Matur nuwun Gusti, matur nuwun." Ya. Murah Gusti pateni. Matur nuwun Gusti. Napa? Ibadah kula pun jenengan tampi. Seneng sing duwe pendapat, napa? Mun HP ini dipateni wong, sak isa-isane. Seneng, gore Gusti kula sesuk ora ibadah, isuke ora ibadah meneh. Terus jare sing berpendapat wong alim di Abdul wis menang. Delok jagomu. Wong kok bentone ngono. Nak dekne iso ngaji mesti ngerti nak kalame Allah ora padha mek kalame Wong nganggo huruf kalimate wong. Karo dene ora kaidah, wong ora nabi ora mungkin diomongi Pangeran, iku ora nabi kok ger. Diomongi Pangeran bento, jagomu iku bento. Wis, saiki tes golek wong alim wis. Warane wae. Pas mabuk ini pikir masjid. Maya mabuk tenan. Terus mabuk, wis jenenge wong mabuk. Ya ngono kok. Ndelik mending ngene. "Ya abdi, saya lama sekali melihat kamu maksiat. Mbok yo isin mbek aku Pangeran. Wong kok amen maksiat ae. Mbok yo isin ambek aku." Sing mabuk mau golek pedhong. "Hei fulan, kowe tak ulang, Pangeran iku sapa? Pangeran kok ngomong koyo kowe dibedah." Dadi dekne mabuk uteke ijek ero nek Allah laisa kamitslihi syai'un. Dibedah, mlayu ngono. Lho, jajal wong lho ora waras lah ijek ero. Di Pangeran di ora. Karena kalau wong ngerti ngaji kan ngerti kita itu orang nabi. Mungkin nggak ada nabi didhawuhi Pangeran, nggak jawab. Nggak mungkin karena Nabi Muhammad nabi akhir. Nggak mungkin ada orang lain dikhitobi Allah langsung. Mestinya nak sing ibadah mau ngerti kan yo ora jawab. Pas ono ngomong, "Oh, wong nganggur." Terus siram banyu. Ndak, malah matur nuwun Gusti, matur sesuk bebas pun. Sehingga keyakinan ulama, orang alim fasik dengan abid bodoh masih afdal orang alim fasik. Karena setidaknya nggak merubah konstitusinya Allah Subhanahu. Ini kalau kamu percaya berarti kan dia mengatakan ada orang setelah Nabi Muhammad sing diomongi Allah. Kalau abid ini kamu terima, berarti merusak akidah Islam. Ada orang di luar Nabi yang dingendikani. Kalau orang ini kamu percaya, orang lain ngomong itu semua berapa ribu nabi? Karena semuanya untuk khitabnya Allah Subhanahu, merusak Islam tuh orang. Tapi nak sing mabuk kan dekne dhewe, engko nak mati-mati dhewe kena penyakit. Tapi kan dekne dhewe sing mati, tidak merusak akidah yang lain. Pemenang cek iso bedak barang. Masyhur, jadi biar golek pentung tuh. "Ya fulan, u'limukal ana rabbak." Tak ulang Pangeran ku sapa? Ora ono Pangeran ngene iku, ning dingkon Pangeran ora padha mbek makhluk. Untungnya ra kecekel kalau. Walhasil akhirnya menang sing darani wong alim fasik luwih afdal timbang wong bodoh ahli ibadah. Ya syukur-syukur sing alim mboten fasik. Ya, tapi kan yo angel. Tapi sing soleh mau yo aslinya yo ora soleh-soleh banget. Ya kan merusak akidah coba. Sampean keyakinannya apa dalam Islam? La nabiyya ba'di. Setelah Rasulullah Muhammad gak ada nabi. Kalau gak ada nabi berarti gak ada wahyu. Kalau gak ada wahyu berarti gak ada lagi orang sing ditinggalkan Allah langsung. Berarti dia perusak akidah ndak yang mengatakan Allah ngomong langsung? Ngawur sekali. Jadi kalau ribuan orang begitu, kacau betul Islam. Dia hadmu, wah, merusak. Lalu kalau suwun guys, pokoknya ngaji. Ke fasadun kabirun alimun apa mutahattiku. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutamassiku. Jadi kerusakan dunia nak ono wong alim fasik. Tapi luwih rusak meneh nak ono ahli ibadah. Tapi saiki zaman akhir, wis bodoh ra ibadah malah. Saiki zaman akhir ya. Mun kula terus nangis. Jadi kula suwun, pokoknya nak niki nggih tesih ngaji tentang ini ben sampean eling, awale Allah gawe langit bumi dimulai dino Ahad. Iki gue eling-elingan nak kita iku eling. Nak kowe imanem ben kuat, iku eling bahwa kita ini pernah ndak ada. Iku Allah wae iso gawe Nabi Adam sangka lemah. Apa meneh sumben wis dadi lemah, materinya ada, tentu lebih mudah. Tsumastawa mongko nuli munggah sapa wa ta'ala alal arsy ing atase aras. Wa huwa te aras fil lughati ing dalam lughat iku sarirul mulki, iku singgasanane raja. Istilaan kelawan munggah yaliqu kang layak apa munggah bihi klan Allah. Dikira sampai yang sono kursi ini Allah duduk, enggak. Tetap Allah itu napa, laisa kamitslihi syai'un. Ini tak tambahi lagi tradisinya ulama dalam bab ini. Saya punya kitab Kitab Qawaidil Aqaid karangan Imam Ghazali. Kalau ngarang begini. Wa huwa ta'ala fawqa arsy wal arsyu mahmulun bi lutfiyati wal arsyu mahmulun bi qudrati. Jadi kalau ngarang itu dibalik. Allah adalah pencipta aras. Dan aras itu bisa begitu punya eksistensi juga karena kudrohnya Allah. Aras dari gak ada menjadi ada karena kudrohnya Allah. Aras punya eksistensi di sistem tata surya juga karena kersane Allah. Fal arsyu mahmulun bi qudrati. Jadi bukan aras yang hamilun ning Allah, tapi aras yang mahmul yang dibawa Allah. Paham sih maksud? Kalau kesannya Allah yang istawa al arsy kan nanti takutnya ada orang membayangkan Allah untuk duduk butuh tempat yang bernama kursi dan harusnya dibalik. Al arsyu makhlukun khalaqahu wal kursiyu makhlukun khalaqahu. Aras juga makhluk yang diciptakan Allah. Berarti eksistensi aras bergantung kudrohe Allah. Jadi begitu terus ulama dulu kalau ngarang. Sehingga nggak perlu janggal. Kalaupun ada aras memangnya masalah. Wong tetap menunjukkan kudrohe Allah. Allah yang apa? Aras yang butuh kudrohnya Allah, bukan Allah yang butuh aras. Makanya disebut Allah Al Qayyum, zat yang bisa berdiri sendiri. Makanya di sini disebut istiwaan kelan munggah yaliqu kang patut apa istiwa bihi kelan Allah. Malakum ora ono tetep keduwe sira kabeh ya kufaru Makkah ta kafir Mekah. Zaman itu yang dikhitabi min duni saking saliyane Allah ghairihi min waliyin sapa min waliyin saking kekasih atau penolong. Ismu ma bi ziyadatin utawi dawuh min nadirin iku ismu ma dadi isime ma sing dawuh malakum. Bi ziyadatin min kelawan nambah min ai nasirin tegese ora ana penolong. Wala syafi'in lan ora wong sing iso nyafaati. Yadfa'u kang iso nolak apa syafi adzabahu ing siksane Allah, siksa ankum saking sira kabeh. Afala tadzakkarun, ana ta ora eling sira kabeh? Afala tadzakkarun, ana ta ora eling sira kabeh? Hadza ing iki. Fatu'minuna mongko iman sira kabeh. Yudabbiru ngatur sapa wa ta'ala al amra ing urusan minas sama'i sanging dhuwur ilal ardi maring bumi. Ya nah cara maknane ya minas sama sanging langit ilal ardi maring bumi. Sing mesti nu nak ulama riyen maknane ya misale minas sama sanging alam dhuwur ilal ardi maring alam napa? Ngisor. Muddat dunya ing periode anane dunya. Yo ngatur ngono iku zaman ning donya, sebenarnya ora ana donya kan yo ora ana bumi, ora ana langit. Tapi kan Allah tetap mudabbir. Ngeten lho carane mikir tak warai. Saiki langit itu makhluk napa mboten? Makhluk. Bumi. Berarti iso rusak. Allah ora iso rusak. Berarti nak donya wis rusak, Allah tetap mudabbir. Cuma sing diatur ra ono mergo langit bumi rusak. Tapi Allah kan gak iso rusak. Mulane dawuh Imam Suyuti, Allah ngatur langit bumi ya zaman bumi jek ono muddatat dunia. Tapi nak dunia wis ra ono, Allah tetap al mudabbir. Tsumma ya'ruju mongko nuli munggah sapa wa taala. Manane yarji'u tegese dadi bali apa amru urusan wa tadbiru lan penataan ngatur dunya tetep balik ilaihi maring Allah. Fi yaumin ing dalam siji dina kana kang ana apa miqdaruhu kira-kirane yaum iku alfasanatin iku misale 1000 tahun mimma saking hitungan ta'udduna kang ngitung sira kabeh fid dunya ing dalam dunya. Jadi Allah ngatur dunia itu dalam waktu sehari, yang sehari itu sama dengan 1000 nonton tahun. Ora usah mbok bayangno, enggak ruwet. Sebenarnya buktekno. Ora usah mbok bayangno. Wa fi suratin surat dengan istilah khamsina alfan apa? Sana. Wa fi surati sa'ala yang dalam surat sa'ala sa'ala sa'ilum bi adzabi waqi lil kafirina laisa lahu dafi minallahi dzil ma'arij ta'rujul malaikatu wa ruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaru khamsina napa? Alfasana. Wa fi surati sa'ala ing dalam surat sa'ala utai dawuh khamsina alfasana. Ini bukan berarti antar ayat Quran bertentangan. Yang satu cerita 1000 tahun, yang di sini 50.000 tahun. Wa huwa yaumul kiamah dino kiamat mergo li syiddati ahwali. Artinya gini ya, ini kan alfasanatin kan ada kata mimma ta'uddun menurut perhitungan kalian atau perhatian kamu. Berarti ada orang yang perasaannya itu 1000 tahun, ada orang yang perasaannya itu 50.000 tahun. Karena ukurannya subjektif mimma apa? Ta'uddun. Artinya gini, ada orang mukmin yang merasa cepat sekali, ada orang kafir yang merasa lama sekali. Karena ini subjektif. Wa yaum yaumul kiamat dina kiamat. Mergo li syiddati ahwali krana bangete praharane yaumil apa? Kiamat. Binisbati kelan kanisbatno ilal kafiri maring wong kafir. Wa amal mukminu anapun te wong mukmin fayakunu mongko ana apa kiamat ku akhaffa. Fayakunu mongko ana apa yaumul kiamah iku akhaffa luwih ringan. Luwih ringan alaihi ngatasé wong mukmin min sholati maktubatin dibanding salat fardu. Yusolliha kang salat sapa wong mukmin ha ing fardu fid dunya ha ing salatan maktubah fid dunya ing dalem dunya. Jadi ngadepi kiamat sing dahsyat, perasaane wong mukmin koyo ngenteni salat. Mulane kula warai iki, kula niku dijazahi para ulama niki silsilah nganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe tak warai nak urip sing bener ngeten. Misale saniki kan bar Isya. Napa? Kan misalnya rata-rata tiang niku kan urip kepengen mapan, pengen di omah, kepengen di anak akeh, terus kepengen ya harus di kepengen di bojo akeh macam-macam lah. Tapi kan rawani diomongno sing. Intinya itu ngenteni mapan, direwangi ini ngenteni mapan, direwangi macul, nyupir, direwangi dagang kepengen mapan. Jadi kowe iku ngenteni Pangeran ora ono. Pangeran ora ono ning atimu. Lha iki elek. Ki nek kepengin saleh tenan ngene wae. Tapi takoki Pangeran, "Hak kowe apa ning donya?" "Nggih, bakdo Isya, Gusti." "Lha apa saiki ngentosi subuh?" Mau bar subuh takoki Pangeran, "Ngenteni apa ning donya?" "Ngentosi duhur." Cek aku ngopi, cek jagongan, tapi posisi ngenteni apa? Mulane dawuhe Kanjeng Nabi, wong mukmin itu بين حسنتين. Wong mukmin itu ngalami dua kebaikan. حسنة قد قضاها, satu kebaikan sudah dilakukan, وحسنة ينتظرها, satu kebaikan masih ditunggu. Sehingga kita rapatnya bagus terus. Jadi kalau saya kisah, baru apa? Wow, misal. Lah terus apa? Dengan ngentosi subuh. Ya berhubung suwi kalau tak entosi mbek turu. Wah, yang penting kan ngenteni. Nah terus bar subuh takoki Pangeran, bar subuh ampun. Lah apa? Ngentosi turu. Berhubung suwi ya tak tinggal mangan santai. Penting kan? Jadi orientasi kita ini kebaikan-kebaikan. Ini disebut فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله ya فهجرته إلى الله. Orang yang orientasinya ke Allah dan Rasul ya pikirannya Allah dan, sehingga kalau kita misalnya mau mati, "Gusti, kok mati saat ini kalau dereng duhur," ya duhur sih. Kok misalnya jek urip, ya mungkin bakdo asar boten apa. Engko bar, ojo kok ngene, ampun mati lah, Gusti, urung duwe dhuwit. Berarti orientasinya dunia. Ya wis disebut فمن كانت هجرته إلى دنيا أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر. Ojo kok hijrah orientasine babonan ambek dunia. Lah nek kowe misale takoki, kowe bar salat subuh pun. Lah saiki urung siap mati. "Dereng mapan, Gusti." Ya itu berarti nggak ada otak kamu, di hati kamu Allah dan itu tidak boleh. Makanya di sini nanti orang mukmin ukurannya yang hisab koyok sholat. Jadi kemudian kowe nak dihisab cepet. Mereka takoki Pangeran wau. Tapi buktekno ning atimu. Mulane kula niku pede. Kula mati ku pede. Mergo wis pikiran kula ning donya iku misalnya kula niki kan mulang jenengan kan. Terus malam Selasa insya Allah ijek mulang. Selasa isuk mulang. Kula mulai teng Narukan niku Rebo pagi nggih mulang ngeten teng jamaah Bapak. Di pikiran kula ya bar mulang mulang nek bar mulang mulang nek bar salat salat nek, dadi ngono tok. Kula boten nate kepikiran mapan bareng wis. Ora koyo kowe. Wis kowe rew cita-citane. Cek pinter. Wah ya Allah, monggo sepura Pangeran. Amin. Lah ya wong mukmin iku بين حسنتين, di antara dua kebaikan. حسنة قد قضاها, yaitu kowe wis salat bisa. وحسنة ينتظرها, misalnya ngenteni subuh. Jadi siklusnya ngono tak kok. Bar subuh ampun. Lha apa ning donya? Ngentosi dhuhur. Bar dhuhur. Lha apa ning donya? Ngentosi. Berarti mau tentenan sampai kebaikan. Wah, itu hebat misalnya. Iku Kanjeng Nabi, hanya Kanjeng Nabi pinter tenan. Nah, nak ngendikan pun, tapi nak ngendikan meden-medeni ya medeni wong. Tapi wong mukmin itu di antara dua bahaya. بين مخافتين. Urung bar ngendikane urung bar. بين مخافتين, di antara dua bahaya yang menakutkan. Nopo ya Rasulullah? Masa lalu yang nggak tahu Allah menerima apa ndak. Dan masa depan dene cek soleh ta ora, terus ra sida wedi. Ya kita kan punya masa lalu yang kita tidak tahu. Kalaupun ngamal baik itu nggak tahu diterima apa ndak. Dan kita nggak tahu apa ke depan kita masih baik. Makanya orang mukmin di antara dua kebaikan, tapi ya di dalam dua ketakutan. Itu disebut wong mukmin بين الخوف والرجاء. Paham ya? Sehingga kita seimbang. Wedi ya, Mas. Misalnya kowe lho, Mas ya wis tahu macam-macam. Kan ya ora mesti sholat masa lalu ditompo. Masa depan kita ya ora yakin apa kita betul masih soleh seperti masa. Makanya orang mukmin di antara dua kebaikan, yaitu satu sholat yang dilakukan dan satu kebaikan sholat lain yang masih dinanti-nanti. Tapi ya dalam satu bahaya, apakah amal kita diterima di masa lalu, dan bahaya yang lain, apakah betul di masa depan kita lebih baik. Ini disebut فالمؤمن بين مخافتين بين أجل قد مضى لا يدري ما الله فاعل dan وبين أجل sing akan datang yang kita tidak tahu nanti Allah bagaimana dengan kita. Itu pentingnya ngaji sehingga kita akhirnya apa? ويدعوننا رغبا ورهبا. Jadi Allah mensifati orang mukmin ya orang yang berdoa atau beribadah ke saya رغبا ورهبا. Ya ada rasa senangnya, tapi ya ada rasa takutnya. Ulama menyebut ini apa? الخوف والرجاء. ذلك utawi mengkono-mengkono kabeh ذلك الخالق tegese utawi mengkono-mengkono zat sing gawe المدبر kang ngatur iku عالم الغيب zat sing pirsa barang gaib والشهادة lan pirsa alam syahadat. ما tegese perkara غاب kang gaib apa ما عن الخلق saking makhluk وما lan perkara حضر kang hadir apa ما. العزيز zat sing menangan المانع tegese zat sing menangan في ملكه dalam kerajaane Allah. الرحيم zat sing welas بأهل طاعته kelawan ahli taate Allah الذي أسرى.